sore-sore dolanan long perkenalkan Kobra Siswa. Apa? Bunga muda dari Sekari Banyu. Ngombe sik, ngombe sik. Kalem sik, kalem sik. Ayo, yo kobrake ngono lho. Aku arep muni jeneng iki kok kangelan nek dadakan kok ngene tuku paton mangap to, Mas. Resah syuting aku Mas, resah syuting liyane wae. Ben ambekan sik matur nuwun Mas. Luar biasa. Mas Naji, dalem. Iki dadi po teruske nganu ta iki? He? Kobra kabeh. Kobra, kobra kabeh. Kuwi omeng. Ayo teguh kok nyiapke kepala sukune iki. Nggih, makaten nggih sing dibeta Mak Endang satu buah kalender dari kami Sekarimba ingkang badhe ngersakaken silakan dengan harga 25.000 nggih, siap. Sing sampun ngersakaken siap matur nuwun 25.000 4 lembar. Wi cuk men jajanan awet. Wis jajanan awet tekan setahun. Tahun arep. Wis taun pira? 365 hari. Nek diitung 20.000 dibagi 345. Angel wis 0,000 koma wis. Ora tekan kowe pir. Ngece kowe Mas. Lah tak buka HP-ne kowe wis diketok. Paling mung 5 rupiah kok kuwi. Yo, toto sing apik. Pak Yanto kuat. Pak Doni gas-gasan iki. Cemen.